siji saiki keturutan duwe putu. Putu lanang arek gak tau mule dolane. Nakale gak ukur. Mesti duwe. Ya iki wis suwe ora tau disambati duwe karo bocah. Saiki tangger-angger duwe jajan. Duwe jajan. Duwe putu yang meniku. Ya iya rek, maksud duit entek baru bahasanya gak masalah, tapi saya jaluk putu hari. Putu itu putusan, jadi putusan awak itu yang untung. Kadang arek nongwa kali kalau ngono, mesti gelek tukaran. Yo karo koncone ngono iku. Gelek tukaran. Yo anggite ku yo wong jenenge wong tuwek yo dinuturi lah nang putu mas awakmu ku yo. Cawe-cawe yo. Nang putu iku. Ojo, yo bocah yo dimanja yo gak. Salah aku ki apa yo, Mak? Terus? Joko gledhek iki lumurang muring embek aku nesu midruk-midruk gak karu-karuan ping kae. Aku ki bingung lho, Mak. Lah duwe penjalukan apa? Sakjane ki ana sing dipore ki ana, aku masalah kan gak tahu arek iku gembrong-gembrong koyo ngene iki. Iya. Ngomong jari ini, wis cekel karo aku itu. Takon wong tua nih lanang gak dudui, nang sampean gak pengen dudui, nang emak gak dudui. Nah aku ya aku gawani terus ya apa sih pak? Ya, nek arek sing kaya ngunuku mbokmu, kawa awakmu kasih. Arek lanang saya suwe saya gede ya ngerti. Tak arang ngono aku wong tuane akeh gak percayane. Ya ngomong terus. Sing ngomong kudu wajib kudune awakmu nek kaya mbah. Ya iya sing wong jenenge anak. Lah nek nemen-nemen gak kena diomongi, nduk man pomo aku dikek bapake ya gak percaya. Iki ibuke ya gak percaya. Ya dudono wis karuan ngono. Ngene bapake. Nek sampean karo mak ngomong sing kaya ngono ya wis gak apa-apa nek tak wis wayahe mek wis gedhe. Iku lho. Merenggo ae lho. Jane ngono. Jaluk apa sih awakku? Jaluk apa? Terus gak ngerti apa-apa. Lah kok ae? Durung sarapan paling gak. Kok oma gak ngerti beras karo aku kok. Ngerti apa sih? Aku sih mangan ta tadi entar mangan. Kok oma wong kroso aku gegeran karo kanca-kanca sing lak ngerti. Roh aku. Lah kok sih mangan gegeran? Tak menimo ya gak kenek. Tak bapak lho Bu. Lanti ku lawa. Awak mah dan aku mono-mono tak uang temu. Lho. Bapak goblok, siapa sing ngelakna? Siapa sing ngelakna? Aku mau. Cak Kaseri ngelakna aku ngono lho. Kaseri. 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 Ayo, Kaseri. Jane sak pira sih? Mani tak gari kok sak ira rek Kaseri. Sak pira sih Kaseri kok kelakna awakmu sak mulu. Ana. Nek Cak Kaseri mbek Rika iku gedhe Rika, Mak. Gedhe aku. Heeh. Ngomong gedhe Rika lah Mas Ari kok gak wani. Kene ya. Oh gede kono, Mbah. Kawani aku nek. Walah padha ae nek ngono. Oh gede kono ya contoh. Aku mah ngomong ngene lho. Ya mari nek ngomong sing enak riko. Mas aku ngene iki aku dik duwe wong tuwa lanang. Lamban nang go omah iku lak yo. Lawan tu aku sih. Aku kabeh sak bolone gak ngandel. Gak ngandel, Dek. Gak ngandel. Lah wong awakmu gantenge ngono lha opo duwe bapak koyo brengkesan pencet jaring ngono ae, Mas. Sapa? Iku mang tak kalteri mek koncone. Kaya apa? Kaya brengkesan mencit. Ya ben. Ya apa kok ben lulu ya apa sih? Tak omong ana aku ganteng ya gak percaya. Ya ben kaya brengkesan mencit. Sak temene ngono iki aku duwe wong tuwa kang jak ngono lho. Enak ya iki. Ya iki wong tuamu iki bapakmu, Nak. Iki bapakmu. Sik aku nek ngono Riko ben ngomong ngono mesti ndedelengen aku saiki malah takon. Iya. Joko gledek iki sapa? Ya anakku. Anake. Si Pak iki, Bapak. Ibu itu sapa? Iki. Anake. Anakku. Terus bojone Mbak iki sapa? Iki bojoku. Terus bojone ibu iki sapa? Ya iki Bapak. Heh. Ya kuwi
iki sapa sih? Anake bapak. Anakku. Terus ibu? Anakku. Terus bojone Mbak Dok? Aku. Terus bojone ibu? Bapak. Oh, berarti Riko mbaceng seluruh nek ngono. Eh, mang jare anake lapo bojo-bojone pisan? Timbangane aku diselorok-selorok no. Wong arek iki ya wis gedhe, saya suwe saya ngerti. Ning lumbah ya. Manang. Riko mbah aku lak sayang manang yo. Heeh, sayang. Umpamane ana Joko Glendek dioreng diwadani karo kanca melok Riko lak atine lara. Ya lara sih. Mulane mbah yo. Tak tangisi dinane iku supaya sampean laku karo aku mbah yo. Sak temene wong tua lanang iku sapa ngono lho manang, manang. Aku pun dinaku gegewan manang saking gak ngomong karo Riko manang. Terus aku teko ado-ado aku tujuane mek ngertani. Supaya aku duwe bapak mek gawe iku gak iso jawab nek karo kanca-kanca. Iya, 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 Joko Glendek kaya aku, wong sing kaya aku ngene iki jane yo ora ro jawane. Kok gak lo ya apa sih mbak, terus katanya sama ngerti mbak, mau disok. Ya gak ngerti, apa jari bomu aku iki. Ya Allah mbak dok, aku kok yang ngunung barang yang tetep gak gelom dutun awang tua aku saat temenin sopa mbak dok. Riko mek menawa ngesakno karo aku sak temene wong tuwa aku itu sapa ngono lho Mbak Dok. Umpamane aku nang Carang Wulung
goleki lurah sayekti. Terus gak nggawa pusaka iki jelas aku gak diakoni apa. Iya. Iya yo, Mbah. Nek ngono tak trimone pusaka wong tuaku bae. Aku bakal ninggalno kabeh keluarga iki, Bu yo. Perlu ku aku ninggalno gak ninggalno sak terus lho, Bu. Aku goleki wong tuaku, Bu yo. Engko nek wes dheweke ngakoni nek aku bener-bener anake, aku gak bakal ninggalno, Mbah. Mbah nang pisan karo sampeyan, Bu yo. Mula aku njaluk pendonga rika muga-muga wong tuaku nang gelem ngakoni nek aku iki anake, Bu yo. Dok, pendonga rika Mbah Dok ya. Ojo acek tetangisan ngono kok Mbah Dok. Cek gak ngarai jlimpete kok dalan aku ndoleki wong tuaku Mbah Dok. Aku gak bakal ninggal lo sampean kok, Mbak Do. Temen, Mbak Do. Gak, aku gak lali karo Riko. Mbak, Riko ya apa tuh? Gak ngomong aku supaya wong tua aku gak ngangon ini aku iki anak yang bayo. Sampai sumbar-sumbar, ono kesan iki, desa Carangulu. Ono perlune opo?
apa sejokan aku gak lego gak nil nek gak gawe patine lurah carang puluh oh bangsa kurang ajar musuh bebuyutan karo aku reksana to api ini untuk kelakuan loh gak jelas ya kamu menusuh sifatmu sifat kewat gak nerima lo nek wong tua aku tadi lurah ikon gak nerima no pacul coplo le tading yo seto yudo seto pete yudo taruh genti genten nyablo cong oh sakar lo sopa sekabur
Ya semoga-moga ae impen sampean niku minangka kembange wong turu lho, Kak. Semoga-moga kaya ngono. Iya. Mangkano. Ayo, padha direwangi cekale. Iya, iya. Ayo, direwangi tiraka. Iya, iya. Cekak-cekak mangan. Iya, ya wis ngono bener. Sampe lek ngomongen aku ya ngerti. Semoga-moga desa Karangulung iki ora bakal ana kedadean. Iya, heeh. Kayo. Monggo, sapa iki, Kang? Monggo-monggo pinara. Pinara kene, Nak. Monggo. Dula lapo sik kok tolak-tole. Ungge. Tak kira lamun golek mangkok, Nak. Iki ra dudu. Iki boten nate semerap. Griya sing sak meter nak. Oh, alah. Iki ra dudu penduduke kene. Iya. Nek aku ndelok arek iki ora tau. Ketemu iya iya tutup iya takonan sih bisa aku nyeluk enak ya bapakmu ya nak ya ibu ini gak tau ngerti wong dek ini cerono awakmu kan tutup penduduk ibu ya awakmu ini arek endi nak kula sakit desa mojo oh aduh jenengmu siapa kula Joko Gledek pak siapa Joko Gledek siapa nak Joko Gledek pak. Oh, Joko Gledek. Lah rene awakmu katene lapo lho, Nak? Kula sing nomor setunggal mriki niki ya. Badhe pados pendamelan. Oh. Sing nomor kalih, Bu, kula bados niku doleki wong tua kula nang sing jenenge Lurah Sayekti, manggone wonten Karangulung. Sese balen ana goleki Lurah Sayekti sing dados ting calon buluk niki lho lurah. Dijebut bare. Napa niki? Dijebut bare. Kula becemer ape. Mboten nenten tulisane desa napa ta desa napa kula bingung kula. Bener ta awakmu iku, Mang? Kula Joko Gledek, Pak. Gledek ya. Kita Joko Desa. Nggih leres, Pak. Terus tekan mrene perlu ngoleki wong Slamulanang. Nggih. Sing jenenge Lurah Cayekti. Sing dados lurah ting calon ngoten lho Pak. Lah, awakmu anake sapa? Kula anake jeneng kula niku Sukesi, kula niku Sukesi. Wah, wonge ayu, Pak. Eh, sapa sih nak kono ibumu ayu-ayu ku ndang ngarepe. Lah, ora kok ngomong ayu-ayu. Mbahmu jek urip. Ota sih. Sapa jenenge mbahmu? Lah, Badok sing Badok niku Pak Iya. Sing Banang niku Mistono. Sik, Kang. Gelani sih sampe nakon kok tindaki-tindaki wong liya broyo gak kenal kok nakon ikut bokne ikut bae ikut bae lanang bae wedok ya lepo meneng-meneng itu nggih Pak nek panjene awakmu anake kedi lah mbahmu jenenge Mistono mbah lanang mbah wedok jenenge Pak Iya lah ora ana siji loro ger sing ukir jiwa raga ora ana siji loro Lurah Sayekti yo aku wong Slamet. Sik monggo. Esok loro sore mati, sore loro esok mati. Nah, desa Karangulung ini bisa umumnya jadi terkait dengan cara-cara nanti aku kudu melakukan itu waktu suwene petang puluh ini gandeng aku durung sampai melakukan itu waktu aku ketemu karo arek wedok sing jenenge aku kumpul karo si Kedi nganti ana kedadean Kedi bobot lah sawise Kedi bobot tak tinggal muleh nang omah
aku pecat karo Kevin. Nek besok anakmu lahir lanang, jenengno Joko Gledek. Lah, orang langsung jeloro ya iki, Dek. Joko Gledek. Ola tanpa rupa iki anakku, yo anak sampean, Dek. Aku ngono ya, Dek. Wis takan. Kok jitu nemene sampean kang gak karo aku? Aku iki kurang apa karo sampean? Aku yang duwe anak karo sampean, Kang. Aku gak ngarang sampean golek tanggane desa. Tapi kok nemen sampean sampe kejana lare wedok jenenge Sukesi. Nanti duwe anak bisa. Sampean bangun ngomong aku bangun ngakoni anak sampean iku. Joko Gledek. Mah, aku duwe anak siji mek sajiwon tok, karo duwe anak siji Joko Gledek aku. Panas, Pak. Aduh. Panas, Pak. Sajiwon. Ibu. Aduh, Pak. Nak, sajiwon. Kena opo, Nak? Kena opo, Nak? Hah? Wisi aku metu saka sajabane desa Carangwulu, Pak. Iya, iya, Nak. Tatane wong pawongan mlebu ana desa Carangwulu. Sapa jenenge nek? Sing jenenge Reksanata kalau Resopati. Reksanata Resopati. Tujuane gawe kesruh. Kak Lego, Kak Lilo nek sampean dadi lurah, Pak. Sampean kate dipercayani pati, Pak, sampe tak rewangi. Kanca karo Pandhawala, Pak. Panas, Pak. Aduh, Pak. Iso mateni musuhe bapak sing jenenge Resanata karo Resopati. Resanata kalen cebak menungsa sekarang iki tansah gawe paten pinaten tansah mateni sadulurmu sing jenenge Sadiwa. Nah, iki kula sago, Pak. Kula sago bot-boti kula kepengin diakoni bapak. Dadi kowe sago. Walah, Nak, Joko Gledek. Ya, tak ideni kaya banyu mili, tak dongake. Muga-muga kowe bisa kasembadan, bisa mateni Resanata karo Resopati. Panita karo wong tuamu itu, nadan to iki wong tuamu. Dek,
malah nambahi dalane anakmu ya, susah anakmu madep tanggane sing gawe urip. Ya wis aja didongakake ya. Muga-muga anakmu diterima karo sing gawe urip, diwene panggonan selaya, dipangapura karo dosane nalika dheweke isih urip ana alam. Ya wis ya. Lah, carane si Joko Gledek iki sanggup doleki menungso sing jenenge Resanata Resapati. Iya. Lah, mulo direki, Dik. Ya, bojoku. Ayo, munggah ana ing sanggar pamujan. Ayo nyenyuwun karo Gusti Kang Murbeng Dumati. Muga-muga anakmu Joko Gledek iki bisa ngentasi karya ya, Dik. Ayo, ayo Dik, ayo. Boten, wong boten kenal kok.
Mboten kenal. Janji. Lah sampean teng mriki wae ulah napa? Kajenge umbah-umbah. Umbah-umbah kok ijen se usume udan-udanan kali banter nek sampean kenter ya napa? Kula niku wae kawanan. Soale makane mboten enten kancane. Biasane nggih mboten. Ngeten lho. Sampean tasik enggak ada derek utawa panggonan griya kula telaken kula niki wedi kula bek menawa wong sing kula antem mau nyeluk bolone goleki sampean ya napa ngoten nah tapi soalen niku wau enggak ada bolo niku bolone Cak Rokin ngoten nah nggih monggo ning monggo monggo
kene, lungo. Gak apa-apa, ayo lungo. Konar tekonti. Lungo kok ndukur. Dicakon sapa ae? Jawaben sing tepak. Kula Joko Gledhek. Sapa? Joko Gledhek. Lho ya bener. Kurang jeneng dijenal Joko Gledhek. Lah, jenengaken kok salah dhewe mbok kula biyen. Ngeten lho. Kenalaken kula nak pun sampun kenalan. Kula niki wala lulungi adik niki ya. Ambar. Ambar. Pati. Lah sampean jinten sampean? Eh? Sampean? Aku dulure sing tuwek. Nggih jenenge Sanata. Sanata. Lha apa kon ngarep-ngarep iku? Boten apa ana sing kari? Boten. Berarti jenengan aku Sopati. Apa ana sing kari barangmu? Kok mikir kon? Ngeten lho. Ya, terus jeneng lho kok apik-apik. Lho, apik gum kula niku to. Ya kapi jenenge tok. Penduduk kene kan suwani karo aku. Jenenge kakangku. Kabeh tunduk. Hah? Nggih, terus terang. Kula niki umpama mboten terus terang niki ingin bujuk mburi lak mboten apik wong pegawean sing ya. Kula pancen niku wau nulungi adik jenengan sing Ambarwati sing digujo kali Pak Rebo. Oh iya, terus kula niku kula nulung. Barang kula niki lho melaku sareng tetep dina niki. Kok rumah semalam kulon itu kok adik remen kali di Ambarwati. Oh, nolongmu no, itu sebab kono pamri. Boten sakjane niku boten. Kon karo Ambarwati seneng. Nggih, Pak. Awakmu seneng. Seneng. Karo Joko Gledhek. Seneng-seneng, padha senenge. Kon tanggung jawab karo dulurku. Tanggung jawab sih nopo? Nek kon seneng karo dulurku? Oh, nggih, kula akas kerja kok. Lho. Temenah. Nggih, peso wong iki percaya. Aku akas kerja percaya. Nek botote awake percaya. Ya mboten ben kula prai. Iki ngene. Ya apa? Ambarwati karo Joko Gledhek ki omong-omongan cek kasukan ae ditinggal mlebu. Ngono. Lah kok seneng ngomong. Ya wis ngomong-ngomong tak sing nek menawa kepeksan. Kula niki nek senengi wong nek kepeksan mboten enak ngoten lho. Dang. Saiki wis enak. Sedulurku karo Kakang Resonoto karo Kakang Resopati ya. Wis nek Pak Lila karo aku karo sampean. Ngene lho, Dik. Anane aku barang kenalan karo dulurmu sing jenenge Resonoto karo Resopati. Kulo mongso kaget iki ngene lho. Duwe pinten pian delopo sih? Kok Resonoto Resopati iki wis umum. Sak daerah kene alam ngulian daerah iku wong sakti mondro gula tanpa tanding. Kira-kira duwe pian delopo, Dik? Aku cuma kepengin ero sebab yo apa sih? Gak urungane iku yo ya cek dulurku ngono wong sampean karo aku lah ngono sih. Yo, Kang. Pancen sedulurku iku Kakang Reksonoto karo Kakang Reksopati ku duwe piandel, duwe pusaka sangga bumi. Duwe pusaka sangga bumi. Yo, Kang. Aku kecil iki guru ngerti pusaka, Dik yo. Kira-kira sampean wong ngeling-eling jange bojoku ya. Kira-kira pusaka iki ya apa ngono, Dik? Apa tandek ta ya apa api? Kok jandekno sektine dulur sampean ngono lho. Kepine ro cowok e kok lek meneh. Oh iku ya gak sembarangan ndeleke lho, Kang. Pusaka iku digawa terus nang ndi digawa. Lah sampean seneng karo aku tak gak ngono ae wong mek ndelok tok ae gak oleh. Ya seneng, Kang. Tapi ya sik lah, nek aku kepingin deloki ngomong terus terang karo Kakang Reksonoto, Reksopati ya gak ngarah diolehi. Tak deloke saiki wonge nek ngene wong itu tak jukuke ya tak jukuke. Tapi delok lho ya Kang. Ya iya mari iki balekno ngono to. Delok dulu lho ya. Wah, iki dalane aku diakoni wong tuwa aku. Lek nyoto pusaka sing piandele Reksonoto karo Sepati go tanganku. Gak urungane tak gawe pati supaya aku diakoni karo bapak nek aku iki anake. Sawe kaenak esok tangga Imam. Iso adi. Cok rame ae wong turu. Wong turu. Iku lho Kang, jenenge
pusaka sangga bumi ya iki. Pusaka sangga bumi. Ya iki sing dadi kampung iki ya. Iya. Saiki minggir, Dik. Iki dina mek dulurmu wis turu. Ayo melayu kamu. Ayo. Sapa nak? Kawit yang sepupunya, Bu. Hah? Dek.
aja kaget. Ya iki wong tuane wedok si Joko Klethek iki bojoku. Iki bojo sampean. Iya, Dik. Walah kok ngejer aku, Kak. Walah iya wis gak apa-apa, Dik. Iya, iya wis. Ya. Iki lho sing tak jaluk. Kadang to aku ki duweni bojo loro ning rukun iki sing tak jaluk. Iya, iya. Aku yo gak beda-bedakake kok antarane mbok wek barek mbok nom. Iya, iya, iya. Bapak karo ibu beda. Iya, iya, Pak. Klethek. Dalane Reksanata karo Kulapati niku dados mati kali kula niku nggih niki, Pak. Dalan Soko niki, Pak. Sapa iku, Jong? Niki dereke bojote Tresno lahir batin ngantos kula jabung alus. Mendek pusokone niki wae. Lah, jenenge sapa nak Joko Klethek? Ambarwati, Pak. Ambarwati. Niki rumeng kali kula, Pak, kon kelangan derek, Pak. Monggo sampean kudu sarujuk nek kula kali Ambarwati. Awakmu duweni rasa tresno karo Ambarwati. Terus Ambarwati uga tresno karo si Joko Klethek. Iya, iya. Ya wis diresoni ae lho. Ya ayo padha diresoni wong iki anak. Iya. Ya ayo didukung ya. Gaji karo kowe bisa lho ya. Iya, iya, Kang. Dah, dadi kemanten anakmu si Joko Klethek karo Ambarwati. Ayo dirame-rame ake ya, Bu ya. Ditanggapno Ludruk Karya Baru.